Mak jereng ndur kasur kena kae lho. Mungkin nak tangi turu ki kemulai dilempet sik tinggal dolan. Ya ini dolan sak. Jendela di ngake. Udara nih kan berganti. Besok latihan ya nak mondok iki lho. Apa-apa ki mandiri, ke mall ya dilempeti dhewe. Bareng-bareng sini urusi dhewe. Ngumbahi dhewe, kan latihan ngumbahi kan ah. Ya saya nak mondok lah nak. Sing arep ngumbahi klambimu iki sapa? Laundry. Wong mondok ki hidup mandiri. Laundry. Sing siji-sisan kae. Saya. Kasurnya dikesut. Latihannya akad ke saiki. Latihan mondok di rumah sendiri. Yang kena bersalat subuh ki orang runtel. Kayak mare diresiki. Lha wis tak sapokke. Lha ora gelem nyapu. Harusnya disapuni sendiri. Yang apa aku mulai siji mau tak kakui. Malah mau ngesut juga kan keset ngene kasur iki keluti. Sprene iki ngono sing bener. Dadi wong iki sing rapi. Sing ikhlas. Sing ikhlas. Iki kita kenang-kenangan kok sana ana tak dedah kae iki lilip pambian ngene iki lilip nek dikongkon resiki kamarmu dememeng. Dadah sik, dadah. Anak kan ya resik rapi. Nek mondok turunin juga ning kasur empuk.